Apa iki satenane takdirku sing jawabke liramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangismu terus piye Lah nganti grogi tangane anyep. iya Bar ngombe es apa bar nyekel es batu kok ya. Grogi Bu anyep tangane. iya iki anyep iki Nek gak percaya duwek dhewe. Becike kowe lunga saka uripmu Bari pasang rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis telanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu aku tak mundut Bu. sepurane ya mas Wis kebacut nek gawe atiku lara. Kita nikmati kita goyang bareng kepala. Kita nikmati kita goyang bareng kan buat zaman sedang kerja di Indonesia. Opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara Tadi kita goyang bareng kalau Bobi suka lagu. Berat studio berusut. Terima kasih.
Coba wong liya sing tak kenal coba awakmu to. Opo iki satenane takdirku sing gaweke sliramu beda ati beda